Miturut ngendikane para sesepuh, bener iku ana telung perkara. Sepisan bener tumraping awake dhewe, kepindho bener tumraping bebrayan, lan bener tumraping sing gawe urip. Bener tumraping awak dhewe iku durung mesti bener tumraping bebrayan. Semun uga bener tumraping bebrayan. Wah gingsir, saiki ngene, sesuk ngono lan sak piturute. Ananging bener sing sejati iku benere sing gawe urip. Apa wae sing awak dhewe lakokake iku bener lan lupute dipasrahke karo sing gawe urip. Yen awak dhewe krungu swara, kowe yen ngene iki kleru, kowe yen ngono kuwi bakal dosa, kowe yen ngono kuwi engko mesti bakal mlebu neraka. Lah kowe iki sapa?